Umpama aku dadi tekek ngono sampean dadi apa ya? Aku ya dadi mbakone. Loh, berarti kamu membunuhku, no? Ora kan tekek senengane mbakku. Lah lek aku dadi telek. Aku ya dadi surunge telek. Berarti aku mau surungi ngono. Ya. Lah lek aku dadi daging. Daging tawet, daging mateng. Aku dadi daging mateng. Aku ya dadi bumbune. Berarti sampean meresap ke dalam daging-dagingku, no? Ya iya. Lah lek aku dadi daging entah. Aku ya dadi sunduke. Berarti aku mau tusuk-tusuk dagingku ngono, no? Sampai nyelot suwi nyelot soswit ngono to ya. Mas. Nyapa? Jane kesel ya dina iki. Iya. Lah arep mbok pijeti apa piye? Tak miki kesel kerjane. Tarah iya. Mikmu gawe semangat. Ini parah. Nek wong lanang menang milih, nek wong wedok menang apa cah? Nek wong wedok ya menangi dhewe. Ngamukan wis pokoke ra jelas. Sing lanang kerja nganti ndoke kemringet. Sempak lho ngadek nyelempit ning silit. Ngono lho sing wedok sik sempat muni. Kamu sayang aku enggak sih? Prei delok jare. Wong wedok iki piye to jane? Diperhatekne jarene kakean cangkem. Ora diperhatekne jarene ora sayang, ora perhatian. Terus kapan benere wong lanang? Prei kok jaran. Wong wedok iki jare makhluk yang lemah. Tapi apa enak sing iso ngalahne wong wedok? Lah wong wedok iki seblak panas e duntal. Tak kira godhong jebul klaras. Tak kira brondong jebul dodol lawas. Neng Magetan tuku pelek. Tak kira prawan jebule rondo nyemek. Guyon lho ya guyon. Wis ra iso kudu tenanan iki. Anjay.